seneng atine bengi iki ya. Nggih napa? Komplit bercampur menjadi satu. Bungae perkara apa, senenge perkara apa? Kowe kandha saiki. Bungae nggih amargi ditanggap to, Pak. Ditanggap teng mriki saged menghibur masyarakat yang ada di sini terutama buat kedua temanten. Terus saged kepanggih kalian panjenengan malih, kalian Kru Dwija Laras Indonesia. Sampun. Sampun. Kuwi lho Mbak Manten karo Mas Manten iki ngenteni kuwi ning kono lho gantian. Oh iya, terima kasih. Mau foto? Iya. Sekarang? Boleh, boleh. Monggo mau foto Mbak Manten. Udah bawa dompet belum? Loh, dompet nggo apa? Saiki ngene, Pak. Apa? Konsepe. Lek share foto ki bayar 50.000, Pak. Sak jetan. Wah, nyawer 1 juta. Ini uangnya ada di sini. Loh, ayo lho. Nggih, monggo-monggo sepuase mawon. Ya, 1 juta nenek kene. Tenang no pikirmu nya. Ya, iki cash saka Mbak Manten karo Mas Manten. Heeh, lho kaya ngono kuwi lho. Jenengan mboten, Pak? Ora aku. Duitku wis kakean, bingung lek ku ngentekne. Alah. Amin, amin ya Allah, amin. Alah ya. Monggo Mbak Manten, Mas Manten, mari badhe foto sekarang juga enggak apa-apa. Oh, Bapak sama Ibu Bapak juga. Ibu. Oh, boleh, Bapak sama Ibu tindak rene. Monggo. Gen ngerti nduk sing nanggap kuwi sapa, ngono ya lah. Pak Gianto Pitik, ngerti ta? Pak Gianto Pitik. Pitik. Heeh, mergo usahane iki potong ayam. Oh. Ya. Oh, kalau dipunya aku itu apa ya namanya sing biasanya motong ayam itu? Apa? Apa ya lek ngarani, Pak? Jagal, Pak. Oh, jagal ki nggih sapi, nggih wedhus, nggih kebo. Oh, ya, Pak, berarti. Heeh, Kan ya. padha kewane, Pak. Iya padha kewane tapi kan gedhi karo cilik. Oh, lek gede jagal, Jagal. lek cilik berarti jigil. Ora potong. Potong ya. Iki lho. Monggo Pak Gianto, Iya. so Bu Yayu. Tadi sudah ngendika mau foto bareng-bareng di panggung sama Nggih, Mbak niki Niken. Mbak Manten sama Mas Manten namanya siapa? Mbak Manten namanya Mbak Nadia. Mbak Nadia sama Mas Mas Ivan. Irfan, nggih. Mungkin Mbak Mantennya dulu ndak apa-apa. Sambil menunggu Bapak Ayo, sama iya. Ibu. Mbak Ya. Nadia sama Mas Ivan. Ya. Ayo, Nggih. Jan. Malah gedemu karo manten wedok malah gede kowe to, Ken? Dah nggih. Heeh, iya. Oh, gitu. Nggih, sampun OTW. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Amin. Semoga sehat selalu. Ya. Yang penting jangan gerusa-gerusu ya. Iya. Sajae kowe iki nuturu apa kowe wis rabi apa? Enggak. Sik kalah pengalaman karo Mbak Nadia. Dengerin dulu. Kenapa? Jangan gerusa-gerusunya itu jangan ke susu. Apa itu? Jangan ke susu mana itu maksudnya. Ya ora apa-apa wis sah kok. Ya enggak. Maksudnya Kan piye? kalau semakin lama semakin matang untuk mempunyai anak. Jadi ki wis siap tenanan ngono lho, Pak. Ya Ora takono, kaget Mbak Nadia ngono. takono siap duwe anak apa urung? Sudah siap apa belum mendapatkan momongan? Siap. Insya Allah siap. Mas Manten siap Sampeyan nganaki? siap ora? Kok bojo mbok kon gendong sampean lunga. Siap ndak? Insya Allah siap. Insya Allah siap. Pengennya punya anak berapa, Mas? 2 aja. 2 aja. Sampean berapa, Mbak? Yang banyak. Yang banyak piro? Sak lusin? Ora masalah. Ora masalah kuwi anak rezeki kok ya. Jangan pengen gadah putu pinten, Bu? Katon mriku pinten? Oh, manut berarti Ibu. Ibu ini berarti apa jarine? Apa jarine bocah? Lah jenengan pinten, Bu? Urung. Oh, Niki anu adike manten to? Nggih, Pak. Adike nggih dereng rabi. Oh, SMP to? SMP to? Oh, Masalah. seneng ke SMP to? Oh alah, ya ampun. Lagi apa metungul tekan kan kene Hei. metungul. SMP kelas piro, Mbak? SMP kelas berapa? pinten? Kelas 1. Kelas 1. Kelas 1. Loh, gede meneh. Ya gede wis saiki gisine terjamin kok. Oh, setiap hari makannya ayam, Mbak. Iya, betul. Iya. Mbak namanya siapa, Mbak? Mbak Afika. Sok nek rabi aja lali nanggap Pak Kangko karo Niken lho, nggih. Aja gelem dibedak-bedakne. Sok mbek nek rabi. Ditungakne Bapak, Ibu sehat, lancar rezekine, sukses usahane. Nggih, Pak nggih. Insya Allah Gus gendeng bos. Amargi almu ning gontor.
Oh, Pangapunten. nanggapi ke gendeng. Insyaallah. Ketoke udan deres Pak niku mengke bakal. Oh, alah anu to gontor to. Nggih siap. Oh, nggih, siap. Gus Gendeng kalih nikan nggih Pak nggih. Nggih, Lah. alhamdulillah nggih mboten damel Pak Kangkal to nggih. Ya. Aku ya tanggapan dhewe. Monggo Monggo foto foto riyen, sesarengan. foto riyen. Ya. Foto sesarengan. Ibu Radi mriki, Bu. Ya, ken ora vakum. Ya, gamelane dionekke. Adike mriki. Mriki. Bu kalih Bapak. Indingane ya. Ayo sungkem mring ibu Pratiwi. Adicara foto sesarengan sampun kawiwitan. Temanten sekalian samya bingah ing manah lega ing nala. Sumengkem dumateng pepadanipun ingkang Rama saha Ibu. Lumaksana kanthi repepeh. Sumengkem dumateng Kanjeng Ibu. Sing nanggapi marem lho Nduk Ken iso foto bareng karo sampean. Nggih Pak, alhamdulillah. Heeh. Dadi bungah wis iso nyenengke karo sing ngakuan. Lek melingket sore mau. Pak Kangko mengke kula foto karo Mbak Niken. Nggih. Takon Mbak Niken wis dugi napa dereng. Nah, alhamdulillah tekomu ya rada sore ora kewengen ya Nduk ya. Nggih Pak. Lancar perjalanane. Alhamdulillah mau ora di udan terus Pak. Oh, kono udan to? Nggih. Kene ora udan alhamdulillah. Saged terang tur sing mirsani saged jenak. Nggih, padahal niku mau udane rata lho Pak. Udan kayak disek lho Pak. Lah nggih. Tapi alhamdulillah teng mriki wae mboten niki Pak. Oh, bener ora udan blas sama sekali tidak hujan. Monggo wingi-wingi udan. Iki mandi penjaluke Pak Giyanto karo Bu Yayu. Mergo penjaluke manten karo wong tuwa kuwi beda lho. Nggih. Beda ngerti bedane ora? Penjaluke manten loro karo wong tuwa loro, penjaluke beda ngerti ora? Nek napa Pak? Nah, manten wedok ki njaluk diudani, Mbak atau Mbak Bu Yayu karo Pak Giyanto njaluk diterangi. Dadi terang Kok saged alhamdulillah. ngantene njaluk diudani? Kan lek udan kan malah acarane anu to Pak. Hah? Maksudnya gen adem suasanane ngono lho. Tapi udane sesuk ae ngono lho maksude. Oh, Heeh. alah. Masa ora paham tak ketang dasmu Sini yo paham Pak, tapi yo piye ngono ae. saja kaya ora roh ngono. Ya saiki menghibur masyarakat. Baik. Ah. Oh, sebelum menghibur tadi belum mendoakan Bu Yayu sama Oh, Pak Giyanto. Heeh, ya, heeh. Oke, semoga kagem Bu Yayu sama Pak Giyanto Heeh. diparingi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune seger Nggih. waras panjang yuswanipun rezeki kang kathah barokah tur-atura ora loka. Nek malah kebak mugi-mugi diparingi putu sing kathah. Heeh, amin, Amin. Oh, pancen ya kono kudangane wong tuwa ki nek Ya. duwe putu ki cakal mangsa, nek putu metu kuwi sayange ki ditumplak nang putu timbang nang anake. Leres. Sok nek sama nek tuwek nek ngono kuwi. Sama sok nek tuwek ngono kuwi, sok ben. Kok ngenteni tuwek to, Pak? Lah saiki Lah kula saleh gadah anak mungkin nggih sayange bapak ibuku nggih kalih anakku to, Pak. Oh, Bener. ngenteni aku tuwek. Iya bener. Rasa ngenteni kowe tuwek ya. Nggih, Pak. Rasa ditunggu-tunggu. Nah, sing penting awakmu saiki sehat, waras, sukses, atimu seneng, atimu bunga. Wis kuwi tok. Nggih, Pak. Ya, numpang apa? Manut nganggo temanten sekalian. Nah, manut. Ya, coba kaya ngapa? Bawa napa mboten, Pak? Ya bawa no. Sing niki mengke tibane sing rancak napa sing alus, Pak? Sing rancak, wong wis kamrursane wis muni iki jane ana pamundhut no, Ken. Request Bos Danang yang punya kawasan Muara Baru. Judulnya Rindu Hatiku Koplo. Lagu ini khusus buat mempelai Mas Irfan sama Mbak Nadia. Semoga cepat dapat momongan serta jadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Wis maringi kowe 1 juta rupiah. Rindunya hatiku, Pak. Hah? Rindunya hatiku. Ora tembang sik iki engko keri-keri ora apa-apa. Nggih. Mosok langsung musik lah ya ora. Nggih, mboten. Heeh, bawa Apa, nono Pak? apa?
Manut. Kula pengen nyobi rara sesigari, Pak. Lara sesigar. Nggih, bawane napa niku? Bawane sak-sakmu pokoke pelok. Nah, bawane sak karepmu pokoke pelok. Oh, iya, ya. Nah, mergo ora mung kepengin weruh jogete lan pas nyanyi uga pengen krungu bawane. Oh, ngono ya. Gimana? Cahayu. Nah. Ya. Iki wis padha WA Pak Kangko. Nah, kondang. Ya. Ah, ya. Mangga. Lintune mawon, Pak. Lintune apa? Manut karo. Niku kan damel bawa to. Heeh. Lah delalahe niku bawane kula dereng siap. Terus? Lintune mawon. Ya, Napa lintune nggih? apa? Lintune apa? Ya. Napa, Pak? Yuk langsung loro sigar ora apa-apa, tanpa bawa. Asal. Asal. Yuk. Boleh. Wong mau awakmu wis bawa lagumu dhewe kok. Ya sudah. Ya, oke ya. Ya. Iya, kowe ra matur nuwun karo Bapak. Wis tak gekne lagu lho kowe. Napa, Pak? Niki wau to. Lagu ki mau sing gawe Bapak Anom Dwijo Kingkong, rumah sana piye? Oh, dangdutnya sing damel Pak Dodo. Terima kasih Pak sair. Dodo. Ah. Terima kasih Pak Kingkong. Ya. Yo, monggo lara sesegar garap gamelan Bali ya, Nduk, Ken? Nggih. Ya, oke. Yuk, monggo para kanca siaga. Ya, gamelan Bali. Oke, genduk Niken Saindri. Waktu kembang mawar mekar merengi hati kame sambiar cinta suci kang wis kaya dirasa sapa wengi kandro lara siji rasane semu
biasa. Heeh. Nduk Ken, Dalam Pak. iki akeh banget sing nyuwun supaya awakmu duet karo Mas Ardi. Nah, Saniki to Pak. oh saiki yo. Engko saiki yo gara-gara yo iya. Heeh, iya. Allah. Heeh. Oh ngono iki banget. Wah, Pak Kangko, monggo ndang diduetke Mas Ardi Mbak Niken, Mas Ardi Mbak Niken. Nah, mbok menawa masyarakat kene do mudeng. Oh, do ngerti ya. Heeh, Mbak Niken karo Mas Ardi sing lagi viral ana ing TikTok. Hubungane piye? Aku ya ora roh, aku wong tuwek mesti arep takon. Oh ngono. Ayo disupati musik, Mas. Mas. Yo, Janokone duwe Jelaras Indonesia. Wah. Iki uga ana bebungah sing kudu tak aturke utawa tak paringke marang Nduk Niken lawan Mas Ardi. Oh, ngono. Ya. Ya, saka Bulis Maksum saha Mbak Ika Ratu Jaya iki wis transfer kelawan aku engko tak aturke karo Nduk Niken. Oh iya, Yo, musike, Mas. Ya. Ya. Mas Ardi. Pripun, Pak? Ora piye-piye, kowe jaga ngono karo Niken kuwi kok. Lah aku ngono karo ibumu dadi obat nyamuk. Kenapa sih? Apa? Kenapa? Iki kakakmu berdua harus bertanggung jawab. Kenapa? Jujur cah loro. Kowe ndek setu kok nganti telat ora mangkat ki sing salah sapa? Cah loro kuwi. Saiki muni yo, kowe ora salah. Bise, Pak. Heh? Sing salah bise. Kok iso nyalane bis? Lah kula ditinggal lho, Pak. Heh? Ditinggal bang ibu. Sampeyan iku kudune Tak tuwampuk cangkemmu doan kowe kalau. Kowe do karepmu piye? Lek semayanan kowe ngomong karo Pak Kangko, "Pun jam 1 pun dugi kok, Pak. Kok nganti setengah 3 bise mangkat. Kok iki rong teko iki mok gondol nyandi." pesawat delay ya yang ya. Delay, Pak. Delay. Telak. Saiki kowe do tanggung jawab ngono kuwi, Nganti Pak Kangko ki yo Halo gone Pak, Pak kurang. mandok wis lho Pak, Pak. Ora perkara wis Hanya karo ora. sekali tuh Pak. Gek ning Bojonegoro sing nonton wong sak lapangan, yo gone mek 7. Mergo lah sing balung ki ora enek mergo Ardi ora mangkat. Kowe ora mesane bapakmu. Kowe kudune kaya ganti rugi karo bapak. Kompensasi. Heeh. Kayak piye to ceritane piye asine? Muni yo. Jam 1 dhewe lagi mangkat Oh, iya lagi tekan kono iki, Pak. Setan. Lagi teko Pak. Miskom, Pak, Jam miskom. 1, Pak. Mosok yo langsung nyuk ngono kan yo ndak penak lho Pak. Sampeyan gak ngesane Pak, ketemu mek sak nyuk, ho. Oh. Gak ngesane sampean. Sampean yo duwe pasangan lho Pak. Sampean yo duwe butuwi lho. Ya Apa ngerti. sampean ketemu karo butuwi mek sak nyuk apa yo marem atine sampean. Sampean kudune yo tanggung jawab Pak. Aku ki ketemu mbek Mas Ardi ora bendino lho Pak. Yo isoku yo semek kuwi tok. Sampeyan iki kudune ngerteni Pak. Sampeyan ora oleh ngono kuwi Pak. Sik tak omong sik jangkrik. Aku tak omong sik ngene lho. Mau mendas golek musuh cah loro ngene iki. Ngene lho, ketika kamu itu berjanji harus ditepati. Gitu loh. Ya namanya janji manusia itu kan kadang bisa meleset toh Pak. Asine sing dawa-dawa wektu sapa? Cah loro iki. Kowe ngaku di, sing dawa-dawa wektu sapa? Nganti plurae yoga, nganti pucet. Lah iki ning bis kok mau witu tok. Luwe apa? Ora mergo Mas Ardi marah-marah. Iya. Heeh, ning ora apa-apa. Bapak ki ora apa-apa nek untuk kamu ki ora apa-apa. Ya mong gegujonan, gegojekan ngono lho. Ya. Yogane diwijo laras ki wong turah-turah. Oh iya. Sawangan to. Nganti Bu Sri saka Bandung mau ya dia, sore mau ya. Gawakne jarik kuwi cacahe ana 22. Ngantek kurang. Ngene iki lek mangkat kabeh wong 17, wong 30. Ora susah aku lek isuk. Dek iki wis lunas lho duwite. Ja, piye ngono kuwi? Lah ya, kuwi lho katresnane Bu matur nuwun karo Bu Sri. Di, kowe diparingi apa mau? Kagem Bu Sri ingkang tebih-tebih saking Bandung lho, Pak. Heeh. Iki nggih
Makasih nggih Bu kangge jarike mas-mas kula DLI niki. Kula kanca-kanca lantaran Mas Ardi kowe do entuk jarik matur nuwun karo Mas Ardi. Kali Bu Sri niku napa nderek teng mriki wae? Teng mriki kok Bandung lho kan pengen ketemu awakmu kok. Oh, oke. Halo Bu. Wis tau ning omahmu lho. Wis tau ning omahmu Bu Sri. Kelingan ora? ketemune karo mama tapi Karo mamahmu. Weh, nyeluk Mbak Wiwin iso mamah lho. Sik. Bu ini nyeluk ibu ini kan mamah lho. lah Mbak Nika kan nyeluke mama to. Sik, saiki tak terus terang ning kene wedesane wong akeh. Wis cah loro ki karepmu do piye? Wes, kok iso nyeluk Mbak Wiwin, mbok ini kan kok mamah. Ya kan masa kula bahasane nggih aku to, Mbak Pak. ngoten nggih. Pripun? Lah iya Mbak Wiwin kok mamah termasuk mamahmu? Ya bakale, Pak. Oh ngono. Cah loro asine piye? Cah loro asine piye? Kabeh do takon karo aku. Pripun to Pak Kangko? Pripun to Bu Dwi? Ardi kali niken pun pacaran apa dereng? Buh, aku yo ngono. Saiki jawaban dhewe nang netizen. Kita ini hanya kakak adik. Ah niku pun bener. Wes, tenan ngono ya? Iya, Pak. Heeh. Iki tak anggap masku dhewe. Mas Ardi nganggep aku adik, Pak. Nggih niku pun. Tak kandhani ya, kowe tak kandhani. Aku mbiyen karo Bu Dwi ya ngono. Bu Dwi ki kok karo aku tak anggap ATM. Adik. ATM ki adik tapi mesra. Suwi-suwi. Apa, Pak? Suwi-suwi ngopo? Wes kuwi ya, ngono ya. Ngono ya. Ngono ya. Ya, Kita kita juga ATM. ATM ya, Pak? ATN Adik tapi nesunan. Wah iya. sesuai. Iya. Nah. Ngaturke apa nek karo Bu Sri? Nggih, matur nuwun kagem tali asih, kagem kula Mbak Niken. Mangke kula bareng nggih Bu, niki tesih kula beto. Oh. Dikek duit barang to, Mo? Nggih, diparingi tali asih. Aku dadi kelingan aku ya dititipi duit kok kowe cah loro kok. Mong tali asih. Tali kotange ora. Tuku dhewe. Iki saka Mbak Ika Ratu Jaya 500.000. Nah, saka Bulis Maksum juga 500.000, yang 500 untuk Dwi Jolaras Indonesia, yang 500 nanti dibagi untuk Legit dan Mbak sapa jenenge kae Angel, juga untuk tim utawa grup Icilik-icilik Cerit. Nah, iki Apa tejane cilik-cilik cerit iki? iki grupe cah loro kuwi lho. Kuwete Mbak Mayang karo Mak Jumpe. Ya iki tadi 500 ya. Iki aku mau nyampaikan kok nyo. Iki cah loro, iki Ardi kini kan nyo. Iki tampa. Wis kaya ngono lho tresnane karo awakmu. Bisa ngecerit. Iya. Terima kasih untuk Bulis Maksum yang ada di Den Haag, Belanda. Nggih. Juga terima kasih untuk Mbak Ika Ratu Jaya yang ada di Hong Kong. Nah, Ya, terima kasih buat Mbak Ika Ratu Jaya dan juga Mbak Mbak Bulis Maksum. Bulis Maksum Ya. Den Haag, yang ada di Hong Kong. Di Belanda, Den Haag, Belanda. Belanda. Ya. Ardi nganti apal kulino diparingi. Nggih, kok. lah niki pun makaping-kaping ya, Pak. Sing Oh paring iya. kula. Ya saiki we nembang cah loro arep lagune apa terserah. Kita kasih lagu yang terbaru Mas Ardi. Apa? Apa? Ayo Mas, kijing miring Mas, wila Mas. Ngomong Mas Gogon. Anu bos pitanala Mas. Puspitanolo. Iya. Ndok we Ardi apa Puspitanolo? Apa di? Wow. Dereng iso Pak jane. Iya. Lah isomu apa? Kadek ingin takon ngapalne kok. Nggih niku mboten napa-napa. Kusuma Wijaya. Ya, Kusuma Kusuma Wijaya. Wijaya. Ah ya. Kali ngawur sithik, Pak. Oh ngawur apa-apa. Wong mendem sithik wae ora apa-apa kok. Sampeyan mau mendem to? Ora Kok abang matane? Ngantuk. ngantuk. Iya. Oh, jare kok sithik ngono. Iya. Ngono kok adik. Adik apa? Telek. Iki tok maneh awak dhewe pacaran Mas. Iya. Ya toh? Toke.
duwe anake legit ngono. Iya. Engko Pak enek dramane Pak. Oke, oke. Iki mesra sik, iki ceritane Kusuma Wijaya iki mesra sik Pak. Wah, baru pertama jumpa dan saling mencintai ngono to. Heeh. Kusuma Terus Wijaya. orang-orang kok rabi terus Heeh. duwe anak Legit. legit. Oh, legit ku yo ditampilne. Ya, heeh. Ning wajah yo member awakmu kok wajah legit ki yo. Rupane iki lho. Oh, nggih mirip nggih to Pak. Mirip. Mirip Ya. nggih. Pacaran sudah selesai dilanjutkan ke pelaminan. Nah, setelah itu mempunyai anak legit. Ayo Nduk medun dadi anake. Nyok tak sangoni 100. Ya. Nduk. Nah, duwe anak wedok jenenge legit ya pinter nyanyi, pinter nyinden. Nah, ya. Aduh. Ya Nduk medun Nduk. Nah, kamu sebagai anaknya Pak Ardi karo Mbok Deniken. Mbok De, Mama. Panggil aku Mama. Oh, Mama, ya Mama. Iya. Oke. Mama dan Papa. Oh iya. Ya, dhewe Mama Papa lo apik ya, Mas. Iya. Maksudnya wajahe no cocok no lho, Pak. Heeh. Ana sing ngandakne kowe Ardi ki wadahe mirip kok. Heeh. Mirip Mirip. Wajah iki meh padha no, visi meh Kale? padha. Karo Ardi. kula. Heeh. Kula kali Mas Ardi. Heeh. Mirip. Lah Mirip. kakak adik Pak. Oh iya kakak adik ya. Heeh. Iya. Gimana? Suami gimana sih? Lapi dong. Iya. Jaksel banget loh. Kok aku didiemin? Iya, sebentar ya, Nak. Sebentar ya. Ini Papa Bukan sama anaknya bareng Mama. loh. Mama mau bikin cucu. Ini dia orang metu. Oh, Mimi cucu. Ini Mimi cucu. Makasih, Mama. Iya, Nak. Sini. Tengah nih, tengah. Ngopo, sikilmu ngopo? Enek selotite. Papa, ini anaknya loh, ditanyai ngono apa-apa gitu kok. Dimenengke kambek papae kok piye to mamah ki? Hah? Iki piye to mah papa ki kok meneng wae iki kambek Iya, anake? papamu rada bisu soalnya, Nak. Ya kurane ya. Wong Papa ambek mama pas gawe samene meneng-menengan kok. Bikin umpamane Pak. Umpama iya ya. Wong panggung ki panggung sandiwara ora apa-apa umpama kok. Ki ngene iki aku sing disemprot. Bikinnya Apa? gimana mama? Gawene piye? Lah piye kok lali aku. Iki ya. piye kok ditakoki kok Gak ketok soalnya. Gawene anu. Lah wes aja cilik ya, cekon. Iya. Ayo, saiki dites dulu suarane. Oh iya. Dites suarane. Apa suarane, Nduk? Nduk. Mau nembang Legit. apa? Apa ini? Apa bawa. Bawa meneh. Bawa kok ben dikendangi mbek papa engko langgame ya. Ya ya. Bawa apa nggih? Bawa sing sampean gak iso pengrawite ra mudeng. Anu genti slendro wae, genti slendro. Nah, ya. Ya, gandeng Nduk Legit lahir kuwi gawene Ardi karo Niken ki ning Gubuk Asmara. Dadi Gubuk Asmara nyingkur. Lingkar ngingkur. Lah iya kuwi. Kakek diem dulu kakek. Oh, kakek Iya iya. no, kakek. Oh, wis tuwek mentoya ya awakku. Hah? Iya. Nyingkar nyingkur. Beh iki rong iso ki. Latihan ya Mbak ki. Iya. Mbak piye to, Mamah Mbak? Mamah Niken. Mas Bandi enek ora Mas Bandi? Kendange jokno ning ngarep kene Mas Bandi. Nah, kon dikendangi papae. Nduk. Nah, putuku si Legit. Nah. Nggih, Kong. Nah, kong kang mangungkung. Ya. Iya. Piye to mama Iya, kok sabar. Sabang dor. Nyingkar nyingkur. nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar
mutan Yayung lelampahan kangka wuri Piye to Mak? Ya bener. Bener, Nduk. Ya ora apa-apa, bener kuwi bener. Yayung Tulus. tresno tulus Nadyan ning gubuk ya. senadyan ning kubuk asmara Yeay, iso to? Iso. Iya lah anake. Iya. Makasih ya Mama. Iya sayang, anake seniman ambek seniwati. Heeh. Bapake pengrawit, ibuke sinden dadi anak ya. Waranggana. Nah ya Pak ya duwe anak kaya ngene ya Pak ya. Ya bunganu. Pinter nembang kok. Iya. Sampeyan won gaekne kopi apa teh? Teh wae, teh wae. Teh ae. Teh nganggo susu tapi. Iya. Teh tarik. Anu berarti teh tarik ya. Teh tarik. Heeh, teh tarik. Sampeyan nek kaya ngono adewe gak mesra to disawang anake lho kaya taraki satru Yuh, wae. malah isi nek di sawang anak iki. Engko wae. Ayo papa anake ndang dikendangi. Ya, Anake kendangi. dadi kendangi. Ya. Oh duduk ya Pak ya. Hah? Esok awan. Ya. Udah. Yen lewat. Lah iki pancen lagune meh padha kabeh kok. Sing nembang anake karo mamae, sing ngendang bapake. Ayo. Ya. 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 Iya nak. Kayak apa? Yen liwat. Ya. Aku kelingan aku pakai biyen tak keleret inget sagak kabak tulisan marana aku padha isih beraman Ngene iki jan kaya keluarga sejahtera ya, Nok. Ya, sing lanang ngendang, sing wedok nyinden, anake ya iso nyinden, ya. Kok beda karo aku, kowe ngopo? Aku ki dalang, bojoku iki sinden, lah kok duwe anak tukang mancing. Lah ya. kan hobi toh Pak. Hobi ya? Kan hobi, tapi kan ada jiwa keseniannya. Mancing kok seni iki senine nggo nyendi ya? Seni loh Pak, seni mancing. Wah, jangan bikin semerep. Iya. Dandune Mas Ardi.
Iya. sajroning ati jatan luntur kaya Ya, matur nuwun. Alhamdulillah. Semarem rasane. Heeh. Papa sudah gimana rasanya Papa? Sudah capek, sudah capek. Sudah capek. Anaknya disangoni sih, anaknya sangoni sih. Lah duitnya sing nggo sampeyan kok. Iya, bisa ngono sih. Aja sampeyan ngono dilek nyeluki. Lah duwite mok gawa peyan. Oh lah, peyan malah Peyan. penak to Papa. Marah to peyan. Ngono no.